Najan aku pecah gunung ketanganku tumbuh ora usah kateng aku bingung kita pensin tresno aku pensenesi dadi lakon ninggal kisti kamu ra ora ne yen bakal kelakon kepisah karo aku Najan aku pecah gunung ketanganku ora usah kateng aku bingung yen pensin tresno aku pensenesi dadi lakon ninggal isiramu ra ora ne yen bakal kelakon kepisah karo aku Buka aja ngerti gawe gelo putih angan tidur tidak halah lemas Bu jan adek adine jan pintar banget jogetnya dek sini dek sing pundi niko ada sini joget calon generasi seniman pokoknya nggih asik dipun banget uri-uri kersane sini dek lestari jogetnya sini budaya kita. Ada siapa dek namanya dek sini joget sini ih gelem Bu ayo ya sini Jelas. aduh ayo joget Naik mau naik. Naik sini. Ayo, nah, namanya Salim, siapa ini? Salim dek, Salim Salim dulu dong.
Namanya siapa? Gibran. Oh, udah sekolah Namanya belum? Gibran. Udah sekolah belum? Salaman dulu dong sama tante-tante. Oh, Mbah. Ini Mbah. Ini tante. Ini tante. Oh, kakak. Jangan seneng kok salah ngersinden. Orang kepengen Pak Muslimun? Orang kepengen? Jaket ya? Jaketnya teng mriki nggih, teng Dek. mriki nggih. Nah, sarengan kali Mbak Kenti. Ya tarik yuk. Apa kowe rakelingan Hendali kodolan ing omah Aning latar padha lalu Tuhan kepisahan karo aku Ore. Masih kurang gak, Dek? Enggak, sudah